Aku tahu ditakoni hari-hari di sekolah. Lah itu Ustaz, lale wong lanang bojone loro, iku biyen muklek dadi loro. Lah nek wong lanang roba rabiyah kaya Mbah Yakin ping telu. Iku biyen muklek dadi telu. Wapi, bojo akeh ku wapi. Timbang pegatan, palak wayu. Sampeyan di bojo gak cocok, rabiyah maneh. Gak cocok, rapi mana?